Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khususan jami'il musannaf, jami' ustadina, jami' masyaykhina, jami' muallimina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'dah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala usaddiqo sapa al-faqih wa haddatsani lan nyeritani ingsun sapa Abdul Qasim bin Abdurrahman bin Muhammad Asy-Syabadi bi isnadihi kelawan isnade Abdul Qasim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu radhiyallahu ridani sapa Allah Gusti Allah anhu saking sahabat Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu saturune kanjeng Nabi iku kala sendika sapa kanjeng Nabi ngendikane kanjeng Nabi ngeten ma min mayyitin ora ana utawi saking mayit iku ya mutu mati sapa mayit illa kejaba iku alahu tetep kedue mayit khuwarun utawi swara wonten sing murati maknani swara bengok yasma'u kang krungu ing suwar sapa kullu dabatin saben-saben gegremetan utawa wonten sing maknani nggih hewan indahu ing dalem sandinge mayit illal insana kejaba manusa falau sami'ahu mongko lamun krungu sapa insan hu ing khuwar lasa iko mongko klenger sapa insan utawa semaput. Dados ngendikane al-faqih cerita saking Abdul Qasim bin Abdurrahman bin Syabadi. Isnate Abdul Qasim saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi nate ngendika dados hadis mengenai adzabil qabri hadis anjene kathah macam-macam sing riwayataken nggih kathah. Dados ngendikane kanjeng Nabi ora ana mayit sapa ae mayit iku mesti ana swara sing gembor bengok ngoten. Dados mayit niku nyuwara. Lah kabeh iku lunga kabeh kullu dabatin. Dados dabah niku nggih wonten sing nika maknani nggih kewan ngoten. Jajane dabah niku sedanten gegremetan. Sing gremet sing ana nyawane. Sing wonten nyawane niku dabah lane teng Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha dewe Gusti Allah niku wonten sekali langsung. Terus Gusti Allah niku damel gegremetan niku kabeh wis ana rezekine wis dijamin rezekine kabeh gegremetan termasuk diantarane nggih manungsa ngoten. Manungsa niku termasuk
rezekine kabeh kaya kewan-kewan wis wonten rezekine kados menika. Kadang-kadang rezeki pun mboten masuk akal kados menika cecek niku pakanane lamuk iso miber ceceke ra iso miber ngoten iki wonten rezekine ajeng sampun dijatakan Gusti Allah. Wangsul teng hadis Kanjeng Nabi niki dados sedanten dabah gegremetan iku ndungu kecuali manusa. Lah saumpamine manusa niku ndungu ngoten gembore mayit. Niku manusa niku klenger semaput ngoten. Terus keterangan sampe liwat semaput ndungu bantere suarane ngoten. Sampun fa'idan torako mongko ing dalem nalikane den budalake sapa bihi mayit ila kubrihi marang kuburane mayit. Fa'in kana mongko lamun ana sapa mayit solihan iku soleh bagus. Kola mongko ngucap sapa mayit ajilu agi-agi sira kabeh bi kelawan ingsun. Lau ta'lamuna lamun padha ngerti sira kabeh ma ing barang amami kang ana ing dalem ngarep ingsun minal khairi saking kebagusan lakot dam tumuni mongko yekti agi-agi sira kabeh ni ing ingsun. Dados suarane mayit nalika dibudalaken teng kubur ngoten niku mayit niku tiyang sing saleh sing apik niku maknane nggih sae. Wong iku apik iku ucapane aja cepet aku gawa rendang teng kuburan ngoten cepet saumpamane sira kabeh sing diomongi jane nggih niku sing tesih urip mayit iku gembur ngoten. Saumpamane do ngerti apa sing ngarepku gampangane wis ngenteni aku ngoten. Teko kebagusan mesti sira liage ngoten ligake kalau seneng kok sing kudu diage-age dicepet-cepetno. Kok diantarane niku mayit niku saged sedo langsung ligage ngoten ligage lidang dimakamno sak cepet-cepete ligage. Nah niku anjene sunah kedah ligage niku termasuk diantarane malih kok sing kudu dicepetno niku ana tamu gadah suguhan langsung ligage dan disuguhi ngoten. Sampun wa in kana lan lamun ana sapa mayit iku ghairu dzalika sakliyane mengkono-mengkono saleh. Dadi mayit sing boten saleh kola iku ngucap sapa mayit ucapane ngeten la tu'ajjilu aja agi-agi sira kabeh bi kelawan ingsun lau ta'lamuna lamun ngerti sira kabeh ma ing barang takut dumuni kang agi-agi sira kabeh ni ing ingsun lahu marang ma minasyari saking ala lama ajil tumuni mongko ora agi-agi sira kabeh ni ing ingsun ngoten. Dados menawi mayit niku suarane sing gembur niku mboten saleh mayit sing elek gamane nggih mboten tiyang Islam mboten tiyang mukmin ngoten. Mayit sing elek niku gemburi niku aja agi-agi gampangane wedi gampang aja ligage aja ligagekno aku ngoten. Sebab napa wis niku wedi keweden karo barang sing dilakoni sing elek ngoten. Ya menawi wonten sing ndantah nika lho Kanjeng Nabi sedane dina Senin Kanjeng Nabi le makam niku dina Rebo. Iki khusus Kanjeng Nabi ngoten. Khusus Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi ngendika niku nggih damel umat contone nyun sewu contone nika Kanjeng Nabi ngendika
tiyang niku sing sedo mati dina Jumat niku slamet saka kubur. Ngoten. Kuwi ngendikane Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi piyambak nggih boten dinten Jumat sedane dinane Senin Kanjeng Nabi. Dados damel umat niku ngoten. Lah wangsul napa-napa niku nggih tergantung nama. Dados niku tiyang niku boten sae, boten saleh niku malah wedi. Suarane niku suarane mayit. Saking menungso boten dungu. Aja aki-aki, boten aja aki-aki aku aja aki-aki. Engko ae dadi ditunda sampai suwi boten. Sampun faida wuria mongko nalikane den uruk ngoten utawa den wuri lebu maksude nggih diuruk fi qabrihi ing dalem kubure mayit ata mongko teka hu ing mayit sapa malakani malaikat loro aswadani kang ireng karone asrokoni kang melilik karone fayatiyani mongko nekanihi ing mayit mingki bali roksihi saking arah sirai mayit fatakulu mongko ngucap apa sholatuhu sholate mayit layukta ojo nekani sira mingki bali saking arah ingsun Farub balailatin moko ing dalem pirang-pirang wengi. Qad bata teman-teman melek sapa man fiha ing dalem lailah sahiron kang melek hadarun krana wedi min hadzal madja'i saking iki guntu. Dados menawi mayit niku sampun diuruk, ngoten. Diwuwuri lebu niku maksudnya nggih diuruk. Lah niku mangke didugani malaikat kalih sing ireng, ngoten. Malaikat kalih sing ireng. Wonten sebagian hadis redaksi niku ireng kalih biru, ngoten. Tapi sing jelas wonten ireng, wonten sing ireng, ngoten. Lah malaikat ireng nggih jenengan niku malaikat mungkar nakir. Melilik terus mangke didugeni saking arah sirai. Lah nalika didugeni arah sirai, ditekani arah sirai niku, lah niku kok wonten sing ngucap mboten mayite mboten, sing ngucap niku salate. Dados salat nalika teng donya bakale wujud makhluke Gusti Allah sing nyuwarane ngeten. Ampun jenengan dugeni kula teko arah niki sebab tiyang niki pirang-pirang bengi iku melek gampangane nggih munajat Gusti Allah wedi keweden hadaran wedi meleke iku wedi lah wedine iku ya iki panggonan iki hadal majah iku panggonan iki nggon turu iki maksude kuburan bengi melek iki kuwatir ya Allah Gusti gampangane tiyang mau munajat Gusti kula benjang ngoten kubur dus pundi ku. Lah ngoten niku dileki ngoten niku bakale wujud makhluk Gusti sing ngomong. Iki wedi, wong iki wedi ya panggonan iki kok tekani teko arah sirah iki. Aja teko kene ngoten. Sampun fayuta mongko nekani sapa malakani. Minti bari rijlihi saking arah sikile mayit. Fayaji'u mongko teko sapa birrul walidaini ganjarane birrul walidain bagusi wong tuwa loro. Fayaqulu mongko ngucap apa birrul walidain ganjarane birrul walidain. Ngucapi ngeten la yukta aja nekani sira min kibarina saking arah kita faqat kana mongko teman-teman ana sapa mayit iku yang silumaku sapa mayit
Wayang sibulan kangelan ngibadah sapa mayit alaina krana kita hadaran krana wedi lihadal majai marang iki panggonan turu ngoten. Dados nalika didugeni saking arah sikil niku ujug-ujug nggih wonten swara saking ganjarane birrul walidain bagusi wong tuwa ngoten. Birrul walidain dados wonten ganjarane birrul walidain. Mulane kados nika teng kitab Tangkihul Qaul tawi sarai kitab Lubabul Hadis. Hadis Kanjeng Nabi sing sekawan dosa. Ing masjid niku Ajeng Hatam niku supados kula panjenengan sedaya iki saged pikantuk ganjarane birrul walidain niku kedah niku bakdo adan niku mantun donga Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammadin al-fasilata wal fadilah wa syafa'atu rajata wa rafa'ah wa ba'athul maqama mahmudan alladhi wa'ata innaka la tukhliful mi'ad. Mantun niku donga niku Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Ping gangsal niku mangke ditulis anak sing birrul walidain niku ditulis niku kalian Gusti Allah ditulis anak sing birrul walidain. Anjene birrul walidain niku angel ndonga niku ngoten niku mangke pikantuk ganjaran birrul walidain. Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira ping gangsal. Nah niki wangsul dados ganjarane birrul walidain niku ngucap aja mbok tekani teko sikil ngoten. Sebab iki wis kangelan ngoten. Kangelan gampangane ya ibadahe kangelan. Ibadahe kangelan ya krana panggonan iki. Ya menurut kubur ngoten. Aja mbok tekani teko kene. Fayukta mongko den tekani sapa mayit min kibali yaminihi saking arah tengene mayit. Fatakulu mongko ngucap apa sedekah mayit. Layukta ojo nekani sira min kibali saking arah ingsun. Faqad kana mongko temen-temen ana sapa mayit iku yata sedekah sapa mayit bi kelawan ingsun hadaran krana wedi lihadal majai maring iki panggonan turu ngoten. Akhire didugeni saking arah tengen. Saking arah tengene. Lah niku nggih ngoten. Wonten sing ngomong malih ngoten. Sing ngomong nggih menika ganjarane sedekah ngoten. Ganjarane sedekah. Aja mbok tekani teko arahku. Aja teko arah kene, gawane ajeng ditangkleti malaikat mungkar. Aja teko kene nakoni ngoten. Sebab apa wong iki sedekah iku ya krana gampangane wedi panggonan iki kubur iki. Dieling sedekah ya krana wedi iki ngoten. Wedi iki. Aja mbok tekani teko tengen ngoten. Fayukta mongko den tekani sapa mayit min kibali shimalihi saking arah kiwane mayit. Fayaqulu mongko ngucap apa sumuhu posone mayit. Layukta aja nekani sira min kibali saking arah ingsun. Faqad kana mongko temen-temen ana sapa mayit iku yatmau ngelak wayaju lan luwe sapa mayit hadaron krana wedi lihadal majai marang iki gontu bangunan turu ngoten. Semanten iki mayit iku didugeni saking arah kiwa. Niku nggih wonten swara malih. Suarane niku
saking ganjarane niku ganjarane poso. Ganjarane poso. Mulane kula panjenengan sedaya poso wulan Ramadan, ngoten. Poso wulan Ramadan niki anjene istimewa. Dados poso niku namung poso sing boten saged ditingali, ngoten. Ngamal sing boten saged ditingali niku nggih poso. Sebab napa wong poso kali boten poso niku boten enten sing saged ningali kecuali awake dhewe sing poso, ngoten. Mulane ganjarane nggih kathah. Soale napa? Tiyang niku nek boten poso, ngoten niku nggih saged, ngoten. Boten tawus, boten tetos pokoke ketok ora mangan wis ketok poso, ngoten. Mulane wonten tingkatan poso niku, poso umum, khawasil khawas, atus keterangan ingkang sampun liwat. Lah poso boten namung poso Ramadan mawon. Dados ganjarane poso kok kathah. Dados tunggal pekan, tunggal minggu niku nggih wonten sing poso nika Senin kalih Kamis. Wonten nok bulanan nika kados poso Yaumul Bid, poso Padangan, bin Padang. Nika tanggal 13, 14 dan 11. Nika sunah Kanjeng Nabi Yaumul Bid. Niku poso bulanan. Lah poso tahunan mboten sing wajib ya bulan Ramadan. Wonten nika malih nika poso tanggal 9 Rejab. Lan sanes-sanesipun. Lah poso ganjarane poso iku ngomong, aja teko aku. Sebab mayit iki mau ngelak luwe. Ya iki ya krana aku, krana wedi panggonan iki. Panggonan iki kubur iki. Akhire fayu kodu mongko den gugah sapa mayit. Kama kodu kaya den gugahe anaimu wong kang turu. Akhire niku mayit niku nggih digugah kados tiyang tilem, wonten digugah tangi, wonten tangi, wonten. Fayuqalu mongko den ngendikake lahu marang mayit, araita ana ta weruh sira. Hada rajuli en iki wong lanang alladzi kana kang ana sapa rajul. Yakulu ngucap sapa mayit ma barang yakulu kang ngucap sapa malakani. Alama ing atase sira kunta ana sira minhu saking hadar rajul, ngoten. Akhire digugah, mboten ditangleti gampangane ngoten. Digugah terus ditangleti masalah niki wong jaler niku ana wong lanang, ngoten. Gampangane kados keterangan ingkang samuliwat, hadis ingkang samuliwat iku diduduhno kuwi denger wong iki, wong lanang iki. Gampangane diduduhno fotone gampangane dunya niku. Gambarane ngoten, diduduhno fotone iki denger wong iki, ngoten. Fayaqulu mongko jawab to ngucap sapa mayit. Man iku sapa huwa utawi hadar rajul, ngoten. Mayit iku terus lho iki ndak wong lanang. Fayuqalu mong jawab sapa mayit. Utawa huwa yaiku wong lanang iku Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu mongko ngucap sapa mayit, asyhadu annahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknane asyhadu nyekseni sapa ingsun annahu setuhune rajul iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utusane Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire iki mayit niku terjawab, lho iki ndak wong lanang iki ndak Muhammad gampangane nabiku, mboten. Aku nyekseni iku Nabi Muhammad, mboten. Nabi Muhammad. Fayaqulani mongko ndika karo
lahu marang mayit ista urip sira mukminan hale mukmin wa mitta lan mati sira mukminan hale mukmin fayusofu mongko den jembarake lahu kedue mayit fi qabrihi ing dalem kuburane mayit. Akhire malaikat kalih, malaikat mungkar nakir iku terus ngendika ngeten, kowe berarti uripmu kowe duwe iman, mukmin, terus mati ya mukmin. Mulane maksud malih nika teng dawuh Gusti Allah teng surat Ibrahim ayat 17 nika yusabbitullahu alladziina aamanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Gampangane nek wong nek dunya iku mukmin, bakal ya ditetepno, nek akhirat ya mukmin. Nggih teng alam barzah teng kubur ya mukmin. Mulane ngendikane malaikat mungkar nakir sampeyan niku urip mukmin, mati ya mukmin. Akhirnya dijembarno, kubure dijembarno. Pon wayun syirulan den gelar lahu krana mayit mingkul likaromatillahi ta'ala saking saben-saben kemuliaane Gusti Allah Ta'ala. Apa mabarang syaa kang ngersakake sapa Allah Gusti Allah. Akhirnya kali Gusti Allah dijembarno kubure digelar. Kemuliaan Gusti Allah diduduhno. Dados ganjaran-ganjaran ngamal-ngamali nalika urip ing alam dunya niku diketokno kabeh. Diketokno kabeh. Mulane anjene kula panjenengan sedaya gesang urip ing alam dunya niki jeh urip, mboten. Lah niku anjene nggih pados ganjaran. Lah ganjaran niku boten saged ditingali. Boten saged ditingali. Anjene kanggene nggih benjang panggenane sing pas, kados keterangan sing liwat. Nek ganjaran iku diketokno kacu. Dunya iki kacu. Kacu iku mboten mlampah, mboten mlampah. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Kados nika tiyangku diketokno ganjarane. Nyuwun sewu. Nembe ganjarane ngamal sepeda mawon kados Jumatan. Jumatan sing nomor 1 untuk ganjaran unta wonten. Unta setunggal. Niku nek Jumatan sepindah. Lah menawi engko lupa untuk ganjaran. Ganjaran kok unta. Untane dicancang omahi. Jumatan nomor 1 terus. Dadi untuk unta terus. Dadi omahe kebak unta. Wonten. Kebak niku tembe Jumatan. Contoh malih salat nyuwun sewu. Salat sunnah untuk dit 100.000 ngoten. Nek iso sajadah ngger salat untuk dit 100.000 ngoten. Akhire mboten enten tiyang nyambut damel ngoten. Lampung bugae salat langsung untuk dit 100.000 ngoten. Langsung untuk dit 100.000 ora usah bugae ngoten. Iku sak salatan 100.000, rong salatan 200.000. Kacau. Mboten enten tiyang nyambut damel, mboten enten tiyang aktivitas. Kira kok di pasar ndak dodolan bentuk untung halah salat ae. Salat ae. Lah niku rahasiane ngamal niku didelikno. Semanten ugi menawi wonten tiyang niku nglakoni dosa. Nggih didelikno mboten ketok. Nyuwun sewu. Mboten salat sepindah. Ora salat pisan, dosane diketokno. Dosa sing cilik ae. Ujug dadi udun gedhe nek geger. Salat pisan, ninggalno salat pisan, udune gedhe nek mburi. Lho kowe kok udune gedhe mboten? Nek ora salat. Sesuk ora salat neh, ping pindho genten gedhe nek ngarep, ngoten. Terus ora salat neh, sampai ping 3 genten nek sikil dadi udun gedhe. Akhire nggih kacau. Mulane rahasiane Gusti Allah mboten ditinggalaken ganjaran dosa mboten ditinggalaken. Sebab mboten panggenane dunya niku mboten panggonane ganjaran balasan. Nek wonten nuwun sewu kados keterangan sampun liwat. Nek ana wong nika anjene tiyang niku nek mikirno akhirat niku dicukupi
dosa diadab ngoten. Nyuwun sewu nika wonten tiyang duraka nglarakno atine wong tuane ngoten. Nglarakno atine wong terus diketokno delalah nyuwun sewu kecelakaan. Tabrakan. Niku nembe napa? Nembe mboten napa-napa niku. Benjang nek akhirat mboten namung niku. Tapi sikile diwalik, ngoten. Diwalik ing neraka sikile nek dhuwur sirah iso diobong, ngoten. Diobong terus niku, ngoten. Sampun dados niku wangsul teng dikane malaikat kali malaikat mungkar nakir niku langsung wis sampean urip mukmin mati mukmin akhirnya dijembar padang jembar kubure ngoten terus akhirnya digelar gampangane kados kematian ngoten diparing kemuliaan fanas alu mongko nyuwun sapa ingsun Yai Musannaf Abdullah Allah Gusti Allah at-taufiqa ing pitulung wal ismata lan kareksa wa iduna lan muga-muga ngreksa ing kita minal hawai saking hawa nafsu adzallati kang sasar al-mudhillati kang nyasarake wal ghaflati lan lali wa iduna lan muga-muga ngreksa sapa Allah ing kita min adzabil qabri saking siksa kubur. Kiai Musannaf mongko Gusti Allah maringi pitulung. Fa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lan sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi iku yu'awidu nyuwun pitulung ngoten. Tawa nyuwun pembau reksa sapa Kanjeng Nabi billahi kelawan Gusti Allah minhu saking adzabil qabri. Ngoten. Keranten Kanjeng Nabi piyambak, Kanjeng Nabi niku nggih nyuwun pembau reksane Gusti Allah saking adab kubur. Kemawon amal kula panjenengan sedaya saestu pikantuk ridhanipun Allah sehingga kula panjenengan sedaya termasuk golonganipun tiyang ingkang slamet wonten ing donya, slamet wonten ing akhirat, bejo wonten ing donya, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing donya, mulya wonten ing akhirat. Saat turun kula panjenengan sedaya ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tawab